Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali hai Ali alaika ing atas sira bis sholati nglawan salat fil auqatiha ing dalam pira-pira waktune salat fa innaha mongko sak temene salat mau pas ing waktune mau rasa kulli fadilah iku pokoke pira-pira kautaman wasanahu kulla ibadatin lan pupuse pira-pira saben-saben ibadah. Pak, salat niku pokoke ibadah, punjere ibadah. Salat niku saged dados kenangan besok ten akhirat. Jenengan saat ini ngelakoni salat, jenengan ditakdir Gusti Allah iso sujud dalam salat niku besok damel kenangan ten akhirat pernah ngelakoni sujud nyembah marang Gusti Allah. Tanah sing jenengan sujudi niki besok dadi sakti njalukno dosa ning ngapura dumateng Gusti Allah. Apik-apik manungsa niku pripun Pak? Ditakdir Gusti Allah iso nglakoni sujud. Termasuk niku bentuk syukur hambane marang Gusti Allah. Nuwun sewu Pak nggih. Siji jenengan diparingi sehat saras Pak nggih. Sehat Pak nggih? Sehat. Bendinten cukup nggih? Bendinten cukup mboten Pak? Oh dereng. Sing dipangan sesuk enten mboten Pak? Oh cukup berarti. Tasih gadah utang mboten? Pak Pri ngomong bantu aku ora percaya aku. Lah iya. Kok jenengan dipara awak sia seger waras ngene iki ditakdir Gusti Allah kayak kesempatan sujud marang Gusti Allah niku termasuk anugerah sing tanpa ternilai regane. Jarang Pak niki wong iku sugih awake sehat saras duwite akeh terkadang ora gelem sujud karo Gusti Allah. Jenengan iki ditakdir karo Gusti Allah diparing kenikmatan sing tanpa ternilai yaiku napa sujud marang Gusti Allah. Besok damel kenangan terindah ning akhirat aku pernah sujud marang Gusti Allah taala. Ya ngoten Pak. Dadi ning donya iki damel kenang-kenangan sing apik wae. Duwe kenangan sing apik besok kanggo sangu ning akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah fadilah napa to utamane wis wektu pas wektune salat ya pas wektune najar kadang rada telat. Salat dhuwur kadang sampai jam 1:30 asal mboten Pak. Angsal wong pas wektune kecuali salat dhuwur jam 4. Pas wektune niku termasuk anugerah keutamaane salat. Nek gelem purun malih ngeten malih. Ya Ali hai Ali alaika ing atas sira bis sholatil jamaati kelawan nglakoni salat jamaah. Fa innaha mongko sak temene nglakoni salat jamaah indallahi ngersane Gusti Allah kamasyika iku kaya nglakoni ilal haji wal umrati kaya nglakoni haji kali umroh. Pun haji dereng Pak? Dereng nggih. Pun umroh dereng? Dereng. Kok jenengan kersa Pak niki wih enteng niki nglakoni salat jamaah niku Gusti Allah ridho, Gusti Allah seneng kaya oleh ganjarane wong nglakoni haji lan umroh. Banggane Pak jenengan 5 waktu jamaah terus berarti sedina suwe nglakoni haji ping 5 nglakoni umroh ping 5. Pak Haji Slamet kalah niku. Nggih Pak Haji. Nomor saya Pak Haji. Pak Haji Marjoko kalah iki. Misalnya PRT ajeg subuh, maghrib, isya. Jamaah terus kalau ngomong wis wudu pisan, adus wudu. Bayu berarti melaku mungkin masjid kaya ganjarane wong nglakoni haji lan umroh. Kita gak nglakoni haji, kita gak umroh, tapi ganjarane padha karo nglakoni haji lan umroh. Padahal Pak jenengan ngertos Pak, wong haji umroh niku nek mabrur, nek sampurna oleh ridane Gusti Allah, ora ana balesan kejaba swargane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya niku syaratnya budal jamaah sing ikhlas, ora ana paksaan, ora ana paksaan, sing ikhlas Pak nggih. Kamar sama sekolah nglakoni salat jamaah ning masjid kurang diuring-uring karo bojone. Gak betah ning omah akhire salat jamaah. Mboten nggih. Wah terus Allahumma sholli ala Muhammad.
Sallallahu Muhammad. Kon jenengan ridho jenengan ikhlas nglakoni salat jamaah padha karo oleh ganjarane haji lan umroh. Niki kesempatan sing dene haji dereng umroh. Nggih. Semangat salat jamaah Pak nggih. Semangat masjid Pak nggih. Alhamdulillah. Nek ngomong nggih berarti dilakoni lho ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Salah setunggal fadilah salat jamaah nggih nika padha karo nglakoni haji lan umroh. Mergo jenengan salat niku pokoke ibadah penggawean perkara sing paling didemeni karo Gusti Allah iku sujud marang Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada pertanyaan Pak? Cukup nggih? Enten apa? Oh mboten. Dadi niki sepindah membahas masalah wudu kok jenengan gantung wudu, mongko para malaikat njalukno ngapura dosa panjenengan Gusti Allah. Sing nomor kalih kok jenengan adus ning dina Jumat diniati krana Gusti Allah taala, mongko Gusti Allah nglebur dosa panjenengan Jumat niki ngantos Jumat ngajeng, Jumat depan malih. Kok jenengan nuwun saya menungso niku sedo ing dina Jumat dewe satus kena Gusti Allah taala mongko diganjar ning alam kubur oleh keganjaran, oleh kebagusan, oleh nikmat kubur. Besok ning akhirat oleh zaumul mizan timbangane abot kebagusane timbang keelekane. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing terakhir salate wis pas ning wektune plus berjamaah mongko oleh ganjarane padha karo nglakoni haji lan umroh. Allahumma sholli ala Muhammad.